Alhamdulillah. Enak ya dari wayang potel gimana anak ngasuhnya Kang Nasori. Alhamdulillah. Bapak tua. Wong Cemara. Wong Cemara. Masih melek. Sampai jam pira. Beli karang mau balik. Reng, gareng. Apa bapak tua? Undang-undang penting kah? Miskaruan reyang mola ngelawan buta mau kah? Buta singawi sore nembe metu kana sesu. Sing sore nembe metu kangaran ija cilak natulo sing goda menusa kaya kan rupane kana bapak tua. Reng, undangan maning. Buta ija jile kongkon mene maning ren. Jil, mene a jil. Jil. Sira mau ka jil. Goda nak putu ning bapak tua Semar ke pipin asal usuli kena. Oh, gareng. Kula sing awit jamane bapak tua Nira Adam. Beli seneng. Lamonana menusang lakoni syariat yang Adam lan Nabi Muhammad. Keh kang aran ijajil sing awit jaman bengen. Omongane ijajil singawit Surabaya, Jogja, Solo, Dermayu, Cirebon, sampai ning Asep Sunandar, ning Bandung, omonge buta pada. Penuhin kaya ngapa omonge buta kuno? Ladalah. Terus apa maning? Walakadalah. Jadi buta mesti bengin gak ngomongnya kayak kunung-kunung. Bu, tak-taku nih bongkene. Bu, bu. Ilo ngomong ladala. Ilo ngomong ladala ku. Hari kan biasanya jam 16:30. Ini ngarep uma baris kayak sepur. Ngeletak itu uma. Masih ada wong pepetan. Masih ada wong pepetan. Pepetan sampai masuluh ana wong lima. Masuluh bakal te wong pepetan ku. Bakal beli ngandak kena batur aku beli setep kapu. Ngandak kena apa ngan? Jangan ngandak kena. Lagi kan aja tanggane sampean kanya tukun tas ning surya. Ya entah dengan duit dewa. Justru duit dewa maning-maning gawa kresek. Maning-maning gawa kresek kun ku tetumah ku nopo. Barang sing dikandak kena ku teka dungul. Ngomongnya apa kena? Ladala. Dawa umuri ya yu. Iku artine wong wadon biasa ngomong ladala. Apa artine ladala? Undangan butane jajileka. Gareng. Ari ladala ku artine la ora dalaya dulu nodokaken. Bakat jare bocah santri ladala artine ora bisa nodokaken. Ya buta rupane. La ora dalaya dulu dalilan nodokaken. Jadi buta ningen dindi ngomongin ladala ora bisa nodokaken kunure. Oh, jadi bakat ana wong ngomong ladala ku wong bling artik kana bapak tua. Tulis sing nomor lorone buta ngomong apa man? Sing nomor lorone Ismaya buta ngomongin lakadala. Ladala. Wala kadala lasing nomor loro arane lanahi aja kada wakada aja mengkonon mengkonon lakin sekene pertanyaan kini buta nang apa pertanyaan pertama ladala ora bisa sing nomor toro aja mengkonon
Ladala artine ora bisa nuduh. Kan sing nomor loro aja mengkono. Baka wong aja mengkono ku berarti wong wis ngerti kan Bapak Tua. Ijajil tulung jelasna. Nang apa buta mone beli ngerti dadi ngerti. Sing mone buta beli paham dadi paham. Ladala iku ora paham. Lakadala dadi paham. Nang apa kuno ijajil. Ismaya, warakna ning anak putune sampean Ismaya. Kula sing mone beli ngerti dadi ngerti. Sing mone beli paham dadi paham. Gara-gara buta ningendindi singawi Surabaya tekang Jogja terus sampai Asep Sunan Darmunarya ngomongnya buta tobat tobat. Jadi Ismaya hari buta meningendindi ngomongnya tobat. Jadi punten Bapak Ibu lamun ing kene ana wayangan ana wong nanggap sandiwara toli metu butane buta beli ngomong tobat tobat serawatan bari batal ana sebab buta beli bener buta sing bener kudu ngomong tobat tobat ku krungu buta bae tobat apa maning reang buta bae tobat apa maning ringan gua. Oh, ini kagak karena surat ya. Blilok-blilok ini wayangan anak surat. Atensi dari Banser. Kaset Rayon Sentigi. Salam kangge sahabat MBC Ansor Banser Banom. Dan wassalawat Gus Dur ya. Selawat tambawaton. Wes, Bapak Tua. Mau buta ngomong ladala jadi lakadala. Kudu tobat karo Gusti. Allah, yes. Tobat ya kelawan Gusti Allah. Bareng-bareng, Bapak Tua. Aja nuding-nuding baka karo wong tua. Ya wes, Bapak Tua. Ayo selawatan Gus Dur. Insya Allah selawatan Gus Dur. Karena ini adalah Gus Durian. NU Nahdlatul Ulama. Lan kemudian ahli sunnah wal jamaah. Mari bersama-sama syair tanpa waton. Syair tanpa waton alias Gus Durian. Salawat. Cep. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo kak. Mangga sing badai salawat mangga. Ya Rasulullah. Salamun alaikum. Ya Rabbi Ashaddi wa Daraji Adfata ya Jiratal Alami Ya Uhayl al-Judi wa al-Karami Ya Uhayl al-Judi diwar karomi ngawiti ingsun bismillah lara syirat kelawat muji maring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan Rino wengine kato pitungan Rino wengine kato pitungan Ayo sedulur cong lale ake wajib ngaji sapranatane gongan delake iman tauhide bagus sesangmu mulia matine
bagus sesamu punya batine ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi asyani wa taraji al-fadaya jiratan sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi Ismaya wis warakna ning anak putune sampean kabeh manusa duwe salah gara-gara tak ajak nang ingsun anak putune Adam aja lenger pasti tak goda nang ingsun karena tugas sekula mudun ning tanampa tanggo goda anak putune sampean Ismaya. Ijajil lamun panjenengan wis diperintah genang pangeran, sapa sing beli bisa digoda genang sampean? Ismaya warakna ning umate sampean, umate Nabi Muhammad ingsun beli wani goda anak putune Adam sing atine bersih, sing atine langka kekotore, sing ikhlas ning pangeran. Jadi lamun ana ibu-ibu bakti ning laki kudu ikhlas, wong lanang kudu duwe tanggung jawab ning wong wadon, sebab wong wadon iku pada ayateng pangeran, wong lanang ya ayateng pangeran. Lamun misale Ismaya warakna ning anak putu nira Ismaya, kangaran ayat iku ana loro. Buta ya, bengikian jelasakan tentang ayat. Membianak ini buta ngomong ayat-ayat. Apa kau mau buta? Ayatnya pangeran niku wonten lakali ana loro gareng. Apa baik kuno? Siji ayat yang pangeran sing ketulis kasrat ning Al-Qur'an iku ayat sing jane ayat Al-Qur'aniyah. Sing nomor loro ana ayat maning kang aran ayat kauniyah yang sumrambah ning alam jagat raya iki arane ayat kauniyah. Ayat yang maujud ning alam semesta arane ayat kauniyah. Lamun ana manusia maca ayat Al-Qur'an ana ganjarane. Lamun ana manusia maca Al-Qur'an pasti ana pahalane. Pada lamun ana manusia membaca ayat pangeran wujud yang serengenge, wujud yang wulan, wujud yang satuan tanduran, pada oli ganjaran sing pangeran. Contohe priben ijajin bakal manusia maca ayat yang pangeran sing rupane ning alam jagat raya ana pahala. Contohe lamun ana wong esuk-esuk ndelong serengenge ngucap ning jerung atine Masya Allah pangeran gawe serengenge begitu indah toli manjing metu kuanku lagi maca ayat yang Gusti Allah kemudian bengi-bengi metu ndelong wulan Allah Subhanallah wulan niku ayat yang pangeran niku pada lagi maca ayat yang pangeran. Terus ning tanduran priwen kuno ning tanduran ana pelem uwoh tapi ana kembang sing mati kuen nang apa ana kembang sing mati kedi karena kangaran kembang ana sing mati artine ngorbanaken awak deweke kanggo sedulure amber sedulure urip bahagia. Kembang pelem ana sing mati ana sing urip sing mati iku ngorbanaken awake kanggo sedulure kongkon pada urip kongkon dadi woh pelem tul dipangan genang manusa niku pengorbanane ayat yang Gusti Allah ana ning kono kono Ismaya
ana beli contoh ning wayang. Lah bakat ana contoh ning wayang takon ning gareng. Aduh, takon ning reng. Kelingan beli kana buta. Ning dongengan Ramayana. Dongengan Ramayana anak kangaran Bambang Sumantri. Duwe adik kangaran Sukrasana. Bambang Sumantri arepan mangkat ngawula ning Maespati. Ngomong ning adine. Dimas, kula arepan ngawula. Barang jare adine, los. Sawah sebau, los. Empang ana 5 hektar, los. Dolen Kang, sing penting Kakang berhasil ning Jakarta. Bujang ning Maespati, los Kang. Harta benda insin mangga gawanan Kang kanggo mengabdi ning Maespati. Kemudian mangkat dadi senopati perang. Bambang Sumantri dadi senopati perang. Barang adine pengen mangkat ning kota. Sapa jarane? Sukrasana bapak tua. Alesan wis tua. Sukrasana pengen mangkat ning kota ngomong Kakang Mantri, kula pengen ning Jakarta, pengen ning kota. Idi blulihi kenang. Kenang Sumantri blulih padahal masawa entek kanggo kakange. Empang entek kanggo kakange. Anu entek kanggo kakang. Entek kanggo kakange. Ku. Lah terus priwen aja mana-mana Sumantri e priwen. Sumantri dari senopati perang. Bahkan hampir saja bertarung dengan rajanya sendiri. Empat Sumantri. Barang adine arep ning kota bluli. Diwedian wedini kan. Ayo. Balik ta beli. Balik ta beli. Keprocot panai. Celup. Mati Sukrasana. Genang kakange. Artine adi mengorbankan dirinya untuk kakaknya yang tersayang. Oh, jadi ning dongengan wayang gak ana kunureng tentang masalah pengorbanan sedulur, pengorbanan anak, pengorbanan yang wong tua. Wong tua berkorban kanggo anak. Apa-apa ya kanggo anak, maka anak sing soleh, anak sing soleha, sing kudu nurut kelawan wong tuane. Bener kuno jil. Aja kaya sira, sangkan kekangaran anak karo wong tua kudu seneng, saling seneng. Tuhibbuna, pada saling cinta antara orang tua dan anak. Lamun jare lagune kita maka tresnan kuno. Jadi aja beli kelingan, lanang wadon saling tresna, anak kelawan ayah, ibu kudu saling cinta, saling tresna. Ayo nang, kita lagune ketresnan nang. Siap? Yo, ketresnan. Waktuna sedala maning gini tuan rumah, jam rolas. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo nang. Sajrone kalbu
bulu mimih sore yen awan kebayang yen bengi terinti turu ora lali bos KDI yang orang kelakon duh kuwayang teman sun remukan curen batin sun ketuan sajeke ketemu baturan sing kenal anyaran pikir rakaruan nimbulaken tresna sumelap ning dada pujaan gandulane ati mimih sore sinten sayang bapak wakti tipu ira sinten puja awan lawan bengi wayang teman sun remukan curek batin sun ketuan ijojil mangga terakhir sampean arepen duwe pesen apa ning anak putune ingsun. Wiskin maismaya warak naning anak putu nira bahwa ingsun arepan terus goda ning anak putu ning panjenengan terus sampai yaumil qiyamah ismaya apa sing digoda siji rongokna ismaya ingsun arep mudun ning alam mampaki ning alam jagat kin kesiji ingsun arep manjing ning manusa ning godaan yang manusa siji beli kena menusa beli kena deleng kuning yang pari. Aduh, apa kono bapak tua? Ijajil ngomong kaya kono ku priben kono. Menusa beli kena deleng kuning yang pari. Lamonana menusa wiswayai panenan parine warna kuning. Kemudian lapor ning wong wadone ma. Ngomongnya mama. Mama. Yayang bebek. Parine wis kuning. Iya. Arya wewadon dipai warah genang wong lanang parine kuning. Masya Allah. Godaan ngendas pirang-pirang. Langsung tuku kulkas. Tuku TV. Padahal panen durung-durung acan kunismai. Iya. Lamuning kene mah panen jair. Panen bandeng, durung panen-panen acan, ning endasik ana kulkas, ana TV. Wong kana kuno wong kana, wong ciketung. Terus apa maning kuno jajil sing nomor loro sentase kuning yang pari nomor loro menusa beli kena krungu glepek ngiwak kuno. Aduh, apa maning sing
bakate ana wong midri sawah. Lamun begitu midri kocor atuh gulepek kana wak diambrem kuno gareng. Oh. Tapi lamunan manusia wis bersih, wis putih, entah sembayang, midri kocoran tuh gulepek kana mangsa diambrem mana kana reng. Nangapa kuno? Karena atine wis bersih entah semadep lawan pangeran. Sing nomor telu apa? Sing nomor telu manusia beli kenang rungu kencring yang duit. Aduh, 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 aduh. Bu! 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 Lah si Raya bener kini. Bu, ilang rungu kencringnya duit, bu. Kencring matane juta bang. Abang itu matane. Jadi si nomor telu godaannya manusia beli kenang rungu kencring yang duit cering langsung melotot mata anak dongengannya beli kunureng anak wong beli duit raskin ya beli oli BPJPS ya beli oli JPPS beli oli JPS apa jika nah JPPS beli oli. Oh kok nono, sing seru ngomongnya no. SPJP. BPJS. Bantuan Corona Bluli. Kopi sangalas Bluli. Batin hilang. Barang anaknya ku bapak tua pengen mangan. Begitu pengen mangan pengen dahar cobiring anep segane paiku. Begitu pangan cekut pengen mangan karo sate bapak tua. Terus priwen reng cerita niku nuren. Mangkat ning pasar, bocong gawe sega karo piringe. Mangane pinggir wong dagang sate, bapak. Wah, sate panganan ingsun kono. Aja maning sate bakaran jair gebagen reang mah. Toba. Begitu pragat mangan sega bari nyedot ambuning sate wak. Celekut sendut tuku satenya wak beli ambuni baik anak wak sendut klep maning sendut 10 sendutan segantek sepiring wak satenya wak beli satenya wak orang begitu harapan balik dicandak kena wong dagang sate op kodinang arep mendinang iya bade wangsul bapak tua kodingin senang mau kemangan sega nyedot ambuning sate orang yung sate dagangannya kita wedus dagangannya kita ambuni gedeke kita mene bayar anak beli wong kene kah cuma nyedot ambune ben njaluk bayar kah pengeling medit ya wis engko mangan dul sate bakal pengen tak bayari ku laporan ning bapak kula wangsul laporan ning bapane mone bapane ning empang bae beli balik-balik kan begitu teko ngomah bapane ana pak kula dijaluki duit gara-gara nyedot ambune sate bapak tuh. Jadi priwen. Ayo pak bayar pak. Aja watir entas panenan bapak tua. Bandeng pira sih. Jadi mangkat ning pasar nggawa bapane bareng nggawa duit. Begitu tekang gung dagang sate. Sampean jarene njaluk duit gara-gara disedot. Puputi baikku bayaran. Ya iya yang mana nyedot. Ya wis ki tak bayar ki kencringan ki. Ayo ditunggu kencring siji anas ana 2000-an lah kencring loro kencring ditungnya aja meneng bae cring 5 oh iya cring 14 10 kencringan duit sewuan anak 10.000 arep dicandak genang wong dagang sate neka kok dingin si sampe nangah pengamet duit kok dingin wak hari mau ke anaknya kula kora pupute bay sekin meyawis pada krungu krungune bay wak cring
duit na mene balik na mene. Jadi baka manusia ko beli kenang ruho kancerinya. Langsung ijo bay. Terus apa maning reng sing nomor papat reng? Sing nomor papat buta ruho kena. Manusia ko beli kena ndeleng klenta benguntis. Nah. Wah, Ren, bakatan yang lebah lebah wentis sama tukang gong kageger kana Ren. Jadi sing nomor papat menusa beli kenan deleng klenta be wentis. Priwen kuno maksude kuno Ren. Ya baka menusa mapunten bakana klenta wentis kaya soang kawa. Kayak pengendangku. Sangkan gak punten ibu-ibu, kudu ditutup wentise. Bagian ngaji bari selonjor ga, ditutup wentise sebab kelingan bengen tembangan baka selonjor ka. Pecit-pecit turi bumi pasar entenana pasar ngindong. Wong kene ya. Bu, bisa nembang pecit-pecit turi? Hah? Baris lonjorku. Ayo bareng-bareng karo gareng, pecit-pecit turi. 1 2 3. Pecit-pecit turi. Pinteran wong kene ya, sampai beli krungur ya. Jadi wis mengkonon bae Ismaya, warak naning anak putu Nira Ismaya. Siji menusa beli kenan deleng kuning yang pari, nomor loro beli kenan deleng glepek yang iwak langsung diamber mi bae ka. Sing nomor telune beli kenang rungukan cering yang duit. Sing nomor papat menusa beli kenan deleng klen tabe wentis. Hati-hati ning masalah wentis. Hati-hati ning masalah gelung sebab anak manusia mati gara-gara nabrak gelung kuno. Alah apa maning kuno bapak tua. Jadi anak wong manusia mati gara-gara nabrak. Anak manusia mati gara-gara nabrak gelung sanggan gak hati-hati wong lanang. Wong lanang. Oi. Wong lanang hati-hati. Aja elok nabrak gelung sebab anak dongengan wong nabrak gelung mati dadakan kono. Priwen kono ceritane? Ana jaman bengen bakate wong kondangan ning kota bengen mah beli nganggo jilbab nganggone gelung kaya sinden ku. Sinden nganggone gelung. Kondangan. Biasanya kondangan nganggone gelung mung jaman bengen gelunge nganggo helm. Gelunge dikempit bae. Sebab lamunan gelunge dianjing akan helme beli mancing. Jadi akhirnya gelung dikempit begitu mangkat tekang jati barang lampu merah hana polisi. Begitu hana polisi helm nasi hana ngendas, kemudian gelung dianjing akan glundung, gelunge kemurang kunundalan. Begitu gelung glundung murak ning guri hana motor, motor nabrak gelung mati dadahan gunung. Gara-gara nabrak lu wis mengkonon bae Ismaya wis permisi Ismaya warak naning anak putune sampean Ismaya kula beli harapan goda-goda ning anak putune sampean Ismaya hati-hati Ismaya anak putune sampean hati-hati Ismaya wong cemara kudu hati-hati a'udhu billahi minasyaitonir rojim niku dongane amberan beli digoda genang ngisun wis Ismaya semono bae Ismaya matur nuwun assalamualaikum lah nembe ana buta assalamualaikum. Oh alhamdulillah wis praget kana bapak tua miskin mah aja sampe manusia balik ning Gusti Allah ana sing kesasar. Aja sampai balik ning Gusti Allah kesasar sebab akeh bapak tua manusia sing pada kesasar keder balik ke bapak tua. Jadi manusia kupun teniareng ana sing pada keder balik ke akeh.
Kek bapak tua, ake manusia pada kesasar, bahkan balik gak keder, beli buruh ningin diumai. Pada kuncinya wis dipai, miftahul jannah, la ilaha illallah. Tapi beli kelingan kuncinya ningin diumai, ningin dibalik kesasar, sampai ana lagu judulnya keder balik. Ayo wah, ayo mas, keder balik ke, sallu ala Nabi Muhammad. Kesiksa diri urip gawe rugi sing gawe senang ning alam dunia salah karo Gusti Allah kan maha suci kegila-gila tingkah laku manusia ibadah lan amal ditinggal lana rusak jiwa raga ning dunia disia-sia kula dadi santri among gawe salah rumah sakula manusia biasa ngajak sedulur malah orang percaya yen masih kuat iman ning dada beli bakal kegoda. Alhamdulillah re. Bocah sampai jam rolas ki kuat ngadeg ning kene. Aduh. Tuan rumah. Iki anak Kang Nasori. Kang Nasori sebagai tuan rumah je badhe nyumbang lagu. Nggih. Nyumbang duit mau beli? Boten lah. Soalnya mah durung kajian tanggal tua Pak Haji. Oh konon nggih. Mangga iki dari Kang Nasori. Mumpung kepanggih kalian wong Cemara Blok Jongor. Oh nggih. Niki iki Kang Minangka nggih sederek kula kabeh. Kang Mabrur tuan rumah lagi nyunati syukuran nanang duha. Dan ketepatan kula niki nembe mawon gadah putu. Loh, bocah cilik ya putu ya nang. Beli bisa nyangoni yatra, mung nyangoni apa ya bu jangan mawon Bapak Kaji. Oh konon sangune je sangu mati. Oh konon soale wong urip ning alam dunya beli bakal urip bae Bapak Kaji. Bener. Oh besok badhe bakal innalillahi ya kumna bokat wong kene arep urip bae ya mangga. Oh iya wong urip bae ku ya anak enak anak blenah kek bakale tuang nggih ngoten bener kono Mang Nasori Kang. Nggih. Dadi priwen lagune apa lagu apa cek? Badhe nyangoni sangu mati mung versine versi Kaji Dariyah. Oh. Plesir Mang Cibulan. Alah, ayo nang. Bisa sangu mati. Sangu mati. Deng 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 guys. Dudu beras. Dudu pari. Glotak. Leres ah, leres Bapak Kaji. Cang bener kuno. Sangu mati duduk beras duduk. Ayo. Pun apa je sangune wong kene. Sangu mati iman Islam kang manjing ati. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sugih sawan
sugi mabit. Besok mati tunggangan eka. Tutugaken Kang. Besok mati nunggange katil. Til. Harta benda orang intil. Sing intil amal secuil. Aduh majikan. Kok si tegel teman bengi-bengi jejeritan. Guna balangan sendal. Pengen aku ya. Nggih, sangune sangu mati iman Islam kang manjing ati, terutama rukun iman wonten gangsal yuk dibaleni maning dieling-eling. Rukun Islam iku lima. Sing siji maca syahada. Sholat nomor telu bayar zakat nomor papat wajib puasa sing limane lunga kaji lamon sangune kupi Gusti Allah sing ijabai rukun iman ananenem siji percaya pangeran percaya pangeran loro nening malaikat nomor telu percaya kita nomor papat percaya rasul sing lima ne kiamat sing nenem percaya takdir bagus blesak aja mungkir sangu mati duduk beras duduk pari sangu mati iman Islam kang manjing ati sugi sawah sugi mobil besok mati tunggangan katil harta benda orang intil sing intil amal secuil sangu mati duduk beras duduk pari sugi sawah sugi mobil besok mati tunggangan katil harta benda orang intil sing intil amal secuwi. Sangune kula mabisane nyangu nek nyangu mati Bapak Kaji. Ning bodoke. Nggih nyangoni duit mak bokatan kurang. Iya. Nggih. Eling tening mawon, eling-eling rukun Islam, rukun iman ngoten. Insyaallah lamun mlebet ning ati, ya besok ya Gusti Allah sing ngurusi ngoten mawon lah. Mangga matur kesuwun Bapak Kaji. Termasuk kangge pengantin sunat bengi kiyen. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Durung amplopi soalnya makulae. Pripun? Durung amplopi. Ayo nang, kin kiponakan mamang ya, tak ini mamang tah. Mamang, candakan awas, aja gerak balik. Pon, bapak tua.
kesimpulan Bapak Tua. Cungkring, gareng, lan anak putuning sun kabeh. Dalu niki pengajian kelawan ngangge wayang. Dakwah lan gelar budaya wayang potel. Kesimpulan pengajian pada dalu niki setunggal. Lamun gadah lareh sing sampun wajib dikhitani, mangga dikhitani. Sebab jare Kanjeng Nabi al-khitanu sunnatul lirijal wa makromatul linnisa. Khitan niku sunnah tradisi biasane umume kanggo wong lanang, wa makromatul linnisa lan dimulyakna kanggo wong wadon. Artine sebenere kang aran sunat niku sunnah kebiasaan tradisi. Tapi lamun sunat ditinjau dari segi hukum, maka sunat hukume wajib. Nang apa dadi wajib? Karena arep nglakoni barang sing wajib, yaiku sholat. Syaratnya sholat kudu suci, berarti nugel bagian kuen, berarti hukume wajib. Kesimpulan sing nomor kali, bahwa setelah disunati sebagai simbol bela pembelaan keluargane, disimbolkan kelawan pengalirkan darah motong anggota tubuhnya sebagai simbol anak bisa berkorban kanggo wong tuane lan kanggo awak dhewe. Sing nomor telu kesimpulane reng pengajian bengi kien, sampaikan ajara kening anak nalikane sampun dikhitan. Adzibu auladakum bisalasi khisalin. Ajarkan kepada anak kalian semua tiga perkara. Satu, cinta kepada Nabi. Dua, cinta kepada ahli bait. Sing nomor telu, kongkon bisa maca Al-Quran. Sebab Al-Quran engko wangsul ning akhirat kabeh manusia bakal balik ning pangeran. Al-Quran arep ngupai syafaat ning wong sing ahli Al-Quran. Sebagaimana Kanjeng Nabi sampun dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkone Al-Qur'an arepan teka menjadi syafi'an li ashabi. Al-Qur'an teka arep ngupai syafaat ning sapa? Ning ahli Al-Qur'an, sahabat-sahabat Al-Qur'an. Sapa wong sing maca Qur'an, nglakoni Al-Qur'an, nafsiri Al-Qur'an dan bisa berbuat dengan berdasarkan Al-Qur'an. Mungkin Al-Quran yaumil kiamah syafi'an li ashabi. Harapan teka ngupai syafaat kepada sahabat-sahabat Al-Quran. InsyaAllah anak putu kulo panjenan kabeh ajari maca Al-Quran. InsyaAllah bisa berkah dunia lan akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Kesimpulan sing terakhir gareng cungkring kabeh baik anak putu ingsun betara isma ya. Balik ning Gusti Allah ajak lalen balik ya. Gawanan sangune, gawanan kuncine, kangaran la ilaha illallah, kunci neng surga langkemaning kuwon. Sing terakhir, fatazawwadu fa inna khairu zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Berbekalah kalian semua, bekal yang paling baik tidak ada lain adalah bekal takwa ning Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Semanten mawon Bapak Ibu ingkang kula muliakan, pagelaran dakwah dan gelar budaya wayang potel pada dalu niki dalam rangka khitanan lareh ingkang nami duha, sifatu duha. Insyaallah jadi anak ingkang soleh, amin. Bisa mikul duhur mendem jero martabatipun tiang sepuh kali, amin. Mari kita semuanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah apa yang kita laksanakan pada dalu niki, insyaallah dadosaken Allah berkah, memberikan keberkahan, ngupai ridho dumateng kula panjenengan kabeh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala safi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا واسعا حلالا طيبا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.
Ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Allahumma rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Semanten pertunjukan gelar budaya dakwah dan gelar budaya Wayang Potel, kami atas nama Wayang Potel mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang si gotaka lirka dia gonjing miring.